awit tunamasidan sekaring bawono kakang kaneka putra non wonten dawuh Adi Guru tetelo titah paduka pun tetupa anggenipun angadhep mengsak Suwaya datan Windu Kardi ing rikalenggan samangke sampun saged bingkas brangkaraning jagat ingkang sinandhangan dening Pala Pracona Kakang Narada. prayata pancen kasiatanipun kados mekaten Adi Guru. Pak bocah menika ing mangkenipun mesti dados satriya ingkang utama. Satriya ingkang utama ingkang tansah damel tentreming negari Hanjayeng Bawana mekaten Adi Guru. Mugi nggih kados mekaten ingkang badhe kalampahan Kakang Narada. Punapi jenengan dika badhe ndangu sartawis dumateng laripun tuka menika Kakang. Bareng kula badhe kanya kalian tetuga menika Adi Guru. Inggih kasumanggaaken. Tetuga wonten apa? wis iso ngalahke Prabu Kala Pracona. Usik, Mbak. Aku mah takon. Takono. Jenengmu kuwi sapa? Jenengku Pukulun Yuang Naruto. Klentu Adi Guru, klentu. Narada. Aku Narada. Yo. Iki rajaning dewa. Rajaning dewa. Wah, Jenenge sapa? lu takon dhewe. Mbak, naminipun sinten? Yo ulun rajaning Jawata kang sinebut Bathara Guru. Yo Hyang Pramesti. Guru napa? Aja sembrono kowe ning ngarepe rajaning dewa kok. Jeneng iki pancen Bathara Guru utawa Hyang Pramesti. Lho. Tamen kok ngenten Adi Guru. Sarene tetuga menika lak asmanipun, jenengipun menika lak Gawan Bayi. Lah menika dereng wonten pusaka nama ingkang trep menapa kepareng kula badhe paring pusaka nama dumateng lare menika Adi Guru. Inggih kasumanggaaken Kakang Kaneka Putra. Tetuga saiki kowe wimbuh jeneng tak jenengi Gatotkaca. Gatotkaca kowe duwe parapan. Parapan apa? Gatotkaca alias Jolodot. Betul. Adi Guru nyumanggaken kanugrahan menapa ingkang badhe paduka sampiraken dhateng putra paduka pun Gatotkaca. Kakang Narada inggih mugi kasineksenan Kakang Narada. Lho niki. Kaki Gatotkaca Wonten dawuh awit saka lelabuhanira tumrap Jawata lan Kadwangan Suralaya. Mula jeneng ulun paringi kanugrahan ing tembe jeneng kita ulun keparengake jumeneng Nalendra
anglungguhi gampar kencana kaki batu kocok Wonten kalau bisa. anggonmu bakal nungguhi gampar kencana mula bakal angenteni marang sabda ulun ing tembene samengko jeneng kita ulun keparengake tumurun ing madya padha kaki Resto akan dawuh. sungguh kakang Kanika putra wangsul mateng Suralaya Iya, silakan kau. Jangan ganti.
sakoyo yen neliman gawi iki pirsane kudu sanggolo bahwa beliau boleh makan zakari dulu usia total para pokok kasus remoto untaran dari kekasih buku ini malah harapan dengan semua harus dengan di maka bosok kali di tertembak bosok mati total di kondisi atau dari sudut sejujurnya mau satu begitu bosok kaki mau seyogi mau hari dari supaya sampai masa tali berbeda bantu kesuki osu dono suki dono su kapala kasudyane foto sing mosak tombone cakat dengeri lan terus mulai masalah agung para misi akhir kangen ingin lamane rasa cinta yo patengan Yesuman yo ndolo desa isang sempuni datang kantung narapati kanggo Prabu Karmo kasus desa Soyan Morso pertahan terapan barbisonen Kormantri Pati Trel Jawa Timur koyo buyung buyungan kasus tinggal maun katindian tinggalan dari Dusoko Prius Yosako mobil tau ngati teman toko diri disin satu Prabu Soyan Timur Arya Suman Paman. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawu sinuwun. Anane Paman hatuk dak caketake. Awit paswakaning kalungguhan iki. Aku pengin mangerteni kapiparan Paman kayuwananing rodha ngestina. Nuningge sinuwun pikantuk berkah saha pangestu paduka. Kayuwananipun wonten negari paduka tansah ayem tentrem boten wonten para kawula ingkang alok pikirangan boga Mas Sastra Malaka para sumuyut wonten ngersa paduka kawula nok-nok ngoten sinuwun. Nggih. Ambil bombong kirawa malah atus puluh pakaryan kemutam ulesaraken
Sendika mangestaken dawuh boten katalumban pun tamah ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandha pepoto paduka. Kambel Bagja mulya raos manah kula paman. Sekikak nolenggah paduka paman. Ngestaken dawuh neningge. Nun mangke kakang ngarepati anggo. Wonten timbalan kakang dawuh Kyai Prabu. Srawuh ngandika kakang. Kula aturaken pambagi ponogrami kasugengan rawuh ngandika kakang. Nggih. Akalingga moto sing pambagi Kyai Prabu ingkang tumanduk rakanta kawangga sampun kula tampian. Namun tak lengkung mugi kunjuk wonten ngasa paduka Yai. Mugi nyembuh dhateng kuncaraning Praja Ngastina kakang. Nggih. Yai Dursasana Yai. Nggih, wonten timbalan kawuh Prabu. Jeneng sira kang dak sampiri jejiban. Dadi tetingging wadya bala sanegara. Kepiyung yaing para prajurit kalungguhan dina samengke Dursasana. Parewatur wonten ing asu paduka Prabu. Bilih dasar menika para prajurit ing negari Ngastina Prabu nembe kedraten. Anggenipun kedraten menika cukat rendas ampil wonten prajurit ingkang ujiwani. Panjenengan paduka bagian gelar cacar cekap para prajurit Ngastina Prabu ingkang badhe tandhipun sak ing samangkenipun. Agus yen kaya mangkono. Pakaryan kanthi tama lestarekna Dursasana. Nggih kesaken dawuh paduka Prabu. Karto marmolan jeneng sira Sadayu. Timbalan dawuh paduka Prabu. Awit ana bab kang bakal sun wedharing pasewakani mula sapenakna satata lungguhmu. Namung sendika mangesta dawuh Prabu. Wangsul ngandika paman Haryo. Kula wonten dawuh sinuwun. Kula menika lamat kepireng mujare mbok bakul sinambi wara. Lamun to wonten ing papan sajlaing Praja Ngastina menika sampun dipun damel papan pamondokan dening para putra-putra Pandhawa. Menapa pawarta ingkang kula tampi menika leres aman? Nika menika ingkang dados kodheng manah kula sinuwun. Liripun kados pundi paman? Sedaya pawarta menika leres. Sedaya menika leres. Bilih sak menika para putra-putra Pandhawa anak-anak Pandhawa mapan wonten arga kelasa. Nggih. Menawi boten kalentu Duk rumuwun nika tapak tilasipun kagem tapa Bima Suci bapake Gatotkaca. Paman. Menawi pamanggih kula menika arga kailasa menika tasih wewengkon Ngastina lho. Nah, nika leres paduka ingkang dados kodheng manah kula waskuwatos ati kula menika setunggal pun. Menapa ingkang dados wasumaling penggalih paduka? Anak-anak Pandhawa wonten Gatotkaca lan sapanunggalanipun sak kadang-kadangipun mapan wonten arga kelasa menika boten namung gegladen nanging nyimpun kekiyatan mbok menawi benjangipun badhe ngucik kawibawang paduka menika ingkang dados watir kula menika won. Leres
menapa ingkang paduka gaito kaliyan menapa ingkang dados raos sing manah menika jumbo yen to ngantos anak-anak Pandhawa menika ngimpun kegiatan wonten ing arga Kilasa mongko kapan menika mboten tebih kalian Ditaraja. Nggih, leres. Lajeng paman yen to sampun wonten kedadian ingkang kados mekaten miturut pramrayogi paduka kados pundi paman? Nah, menawi paduka tanglet kula timbang-timbang. Sekecanipun dipun kapure lunga saking papan menika. Nika dalan ingkang sae lho, menika menawi pamanggih kula timimbangane mangke keblaso-keblaso kedarung-darung malah sampun damel kegiatan sing rugi sing cilaka sinten lak paduka ta? Nggih. Kula tampi atur janjika paman. Kakang Narpati. Kula wonten timbangan Kakang Kyai Prabu. Mbok menawi janjika kakang sampun mireng menapa ingkang dados hatur kula kalian paman Harya Sengkuni. Inggih. Menawi to kalenggan menika bab perkawis anggenipun anak-anak Pandhawa jadi mbok ana ing arga Kilasa kula pasaken ngersa paduka kados pundi kakang. Kyai Prabu. Kula wonten kawuh. Kula menika rumaos. Dene pangkat derajat paduka saken dhateng kula pramila. Ing sekawit kula menika sampun prasapa saged dados cagak tetua wis jejeking Praja Ngastina. Menapa ingkang dados sabda pangandika paduka tamtu. Kula ngestaken namung Kula kakang Narpati. panoko matur wonten ngersa paduka. Rekasunyatipun paduka mung mireng putra-putra Pandhawa menika sami jedheka napa malih. Para putra Pandhawa menika gentur tapanipun minangka satriya pilih tandhing. Paduka mireng kemawon sampun ampun gigrih raos paduka menika. Entenipun antawis anak Pandhawa kaliyan kadang-kadang paduka. Ing sekawit paduka mireng waji. Menawi dosa sawa menika matur ingkang kedaden menika namung para prajurit. Nanging kadang-kadang paduka menika sami sila tumpang. Larkasunyatan mireng para putra Pandhawa menika sami gadhen gentur tapanipun digrek raos manah. Nanging sampun waspatos. Menalika Basukarna menika tasih ngadeg jejeg Purbawasesa Praswenya. Nah, Kula aturaken agunging panuwun dhateng Setya Paduka tumrap Praja Ngastina menika kakang. lajeng benjang menapa Basukarna kedah bicara. Mbok menawi kalenggan samenika ugi keparenga paduka nganti para kadang Kurawa paduka nduraken saking putra Pandhawa saking Praja Ngastina kakang. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Yai. Nuwun inggih Paman Harya. Kula wonten dawuh. Kula aturi paduka ngawi kok Wadyabala samidharaken para kadang Kurawa nderekaken jengkaripun Kakang Narpati Nika wangesaken dawuh Dursana lan
sakit tahu. Baju karuyan to. Ngawe para purangga. Dalan, Kowe masuk dulu sih.
prajurit Trengganet jaga Nadia Oh,
pongkoan api majukan hati kekasih kalitat penyakso sopo paraceko dengan kamu yang Wes kamu anak aku, jangan ini moyo. kita bukan Agus jangan tentang bos Badono para jagas totake ketepeng itu kerentak yang nowo cumangkai suku udah salah anu baik kenapa man bedane manung suara kenapa man tunuek parah yang keratakan bos kutu balik itu watak yang sabrio yang kutu balik apa nama juara bos sing awet ini apamu yang dan putar mati di bombok tak sampar tak santung rambutnya yang suku tak tegas nganggo curi adalah kopan kapita yang butuh tulang kekejaran belanjaan tabrak kemudian sumur pada bos
Saiki yo padha becik to Kakang. Ya. Becik. Sehat-sehat. Sehat. Kakang Antasena. Iya, Ji. Tak yo padha sehat to iki. Rano Rukito. Sehat. Yo, Kakang Abimanyu yo yai awit pandonga. Kakang ora ono itu. Kang ngomong. Parang tuh Kakang yai. Yo syukur Kakang. Lagi ngene Kakang. Tekan kono ing papan ngene ngono, sejatine ngono aku wis mangerteni. Yen to wektu dina iki Kakang Gatotkaca mangsa semedi. Nagih janji ana ing ngarsane Sang Hyang. Tadi. Piye Kakang? Suwe ra ketemu. Bareng ketemu terus Yadi wis mangerteni aku ning kene iki ngopo. Kok iso? Tong wis anggeni lho Kakang. Sanggeni. Yo, Oh, masih putra. Masih anak dewa lho. Masih anak dewa lho. Yo ngerti kahanane ngaso padha. Iya. Ya. Lah nanging ngene Kakang. Iki ngono Kakang Gatotkaca mangsa semedi. Mbok menawa iki iso dadi pangeling-eling Kakang Antasena, Kakang Antareja lan Kakang Abimanyu. Lha piye? Ngene Kakang. Kakang Gatotkaca anggone semedi ngono aja nganti dijugarke. Apa maneh oncat saka papan. Yen to oncat ing mengkone bakal ana rugido Kakang. Betul. Wong semedi iso kontak iki isi ora mungkin. Ya mbok menawa dijugarke. Oh, ya. Terus lunga saka papane. Ento dijugarke tak kira ora ana kang alami. Ya bener aku. Ana Kakang Antareja. Ya aku perkara kuwi aku pitaya Kakang. Ning ya kuwi mung iso dadi pangeling-eling. Mbok menawa Kakang Antasena, Kakang Antareja lan Kakang Abimanyu ngono lali. Sing gedhe panuwunku ya Di. Iya Kakang. Dina Yadi wis gelem meka ning papan kene ngandharake kabeh iki mau. Iya. Aku ngene ngono mergo tresnaku kelawan Kakang. Ya. Tresno anakku. Yo ngene Kakang. Ananging Kakang parang sira lan Kakang Antareja. Antasena Iya, Abimanyu. kula tanpa putra lan Yai Sanjaya Sonati ngendhake Yo Kakang. Adalah iki Mokarno nganti wowo Kurawa lah. Yang Sengkuni. Sopo sing mandekan? Apa iki? Kakang Antareja. Dari kowe mau. Kowe wae kan? Kowe. Aku. Oh, Kakang Antasena. Wah, iki perkara gebuk-gebukan lho iki. Di. Piye kan? Nang kene iki ana sing luwih tuwa. Sing tuwa dhewe iki yo Kakang Antareja. Tuwa. Kowe kan? Aku. Oh. Kula
Kowe apa? Iki wong sing mandegani iki wong. Kowe sapa? Wis anggeni. Loh, Wah lali iki. Oh Karno iki nganti lali aku lho Ji. Kakean pikiran iki. Mergo kowe ora tau katon. Mbok menawa ngono kan. wis sanggeni iki kowe. Iya wong. Mergo ora ana liya. Dadi yo aku wis anggeni. Apa jeneng siramu gentur topo wis? Gentur to apa? Oh, ngono awakmu gari balung karo kowe. Iya wong, kari balung. Agak piye kowe sing mandegani pisan. Iki ganti Ratareja. Kakang Antareja. Kudune kowe Aku kesel. Kowe kuwi putu dewa Iki anak Werkudara lho. Lah ya ning kowe putu dewa kowe maju kok. Pingsut ya pingsut. Jret aku kalah kowe maju wae. Kula Wis anggone duri. Kowe kersanipun kados pundi kok? Paduka nganti wawa. Kurawa sang kasae kan. Iki wawa ya wawa. Apa nyeluk aja to gandeng wawa. Wawa gombol. Ora nganggoan wawoan lah Mas. Disanggeni lucu ya. Lucu lho. Lah, kae. Musuhmu. Kae. Kok sanggeni ora kayangan apa nang kene apa ora tahun baru. Piye? Kayangan ora nyumet apa ke karpet. Karpet, Iki lho, tes iki lho. trompet. Trompet karpet. Trompet iki nek ra tau adus kae trompet. Kepet. Mbak ngerti kabeh. Aduh ngerti kabeh. Lagi jare foto dewa lho. Lha iki ojo ora wale kok. Kepet iki sing golang lemek sikil gun sithik. Lah iki karpet. Keset. Oh nek kaset to. Oh iya, syukurane ya. iki sing nggo jebret lho kaset. Oh iya. Nika karet. Karet. Wis sanggeni. Nah. Pripun? Oh wisan gitu. Piye wong? Iki maju ngene lho. Geding aku. Yang semuni berapa sih? Kayak sengkune iki yo kangen karo kowe lho, Dik. Wah, aku ora kangen. Kangen padha lanange. Iki wis anggeni. Wis anggeni. Kowe ora takon aku. Takon apa? Takono. Ora. Tak sawuri ndak Ora. Sithik wae. Ora. Mbok takon lho. Ora. Wah, wedi aku. Hei. Nyai sangeni. Wah. Iki bocah sembrono iki. Antareja, Berarti, wah. lagi ngopo kowe? Iki piye to iki? Kau ndimu? Mubeng-mubeng. Mubeng-mubeng. Jare lah. Antareja iki. Yang semune iki. Aku. Kamu nanya. Sing mandegani Antareja apa wis sanggeni? Oh, iya kan? Aku tenan iki. Kamu apa? Kula wae. Mapan ana iki ngopo? Kula menika gadahi jejibahan kalian para kadang-kadang jejagi anggenipun Kyai Gatut Kaca Teteki. Ewak temen. Nggih. Bantul batal gayu apa? Wah. Arep gayu apa to kok Gatut Kaca itu jane? Sing diwelingi kuwi lho, Nok, Seno. Gatut Kaca mau mek gayu apa? Kan melingi karo Asale yang dulu. Ngopo? Ampun mundur-mundur kenging mripat kula. bakal gayuh nagih janji ning Jawata.
Nampun mapan teng mriki teteh iki mapan teng sanese, mapan nggon liya, ora usah mapan ning ngarep kelasa. Sababe apa to, Yang? Iki kan yen miturut primbon isih wewengkon Ratan Ngastina. Nangaten taun. Batok rene, Ji. Kowe kok kepleset. Kringete wis banget iki. Ora itu mapan ning kene. Yen no. Ane wis bacot e. Ya dijugarke pindah nggon. Yang iki aneh-aneh wong topo kok digugah kon pindah. Golek papan liya kan ya akeh to. Sok nek kuwi ditulisi. Heeh. Aja topo ning kene. Ngono. Kento. Lah itu Pripun kok? Antarja sangguni Antasena dinamai. Piye wong? Mundi dawuh Nyai Prabu Suyudana iso ora iso, gelem ora gelem. Wektu dina iki jeneng sira kabeh kudu lunga saka papan iki. waduh. Sing gedhe pangapuramu ya wae ya. Yen taku netepi apa kang dadi Ariantae adikku Gatotkaca. Yen aku kudu dijaga anggone adikku Gatotkaca Semedi. Sok sapa wae ora dikenokake jugarake. Sing jugarake kapake mo. Kebuki antemi. Oh ngono. Kosok kali iki. Purba Wasesa ing wektu dina iki ana remah. Lamun jeneng Sinacara Aris ora bisa. Tartamtu Rada Paripaksa bakal tak dhisihake. Oh, wonten. Kakang Antasena maju. Kakang Antasena maju. Wah, Aku masuk. yes, gotok-gotokan. Lah, ngopo to, Yang? Betul. Iki yang sengkune. Yang. Betul. Kayak karo sastra jor kae. Buri. Piye? Mbok sampun to. Wah, iki jane perkarane Cak Nom. Wong tuwa do melu-melu ngopo to iki jane? Ora sakesuwen, gelem apa ora? Ora iso. Ora saged. Rera gelem nasu. Sapa ki? Apa? Sudo Rudo Paripaksa. Oh. Menawi mekaten nggih. Mriki putra-putra
ayo. Anggonmu jogetan iki. Sore. Ayo, angkat Yo. sikilmu yo tumpangan kok. Wah. Pan. Lari. Golek bolo. Apa? Cukup dhewe. Oh, kudu disembah. Bos. Sik, Ya, sen panah titik. kudune kowe sen lho. Aja nganti kliwat. Tanding karo bocah wae kok gaman. Ora sakit. Ayo, Dut. Ayo, Dut. Ayo. Ayo, Dut. Minggir. Kono lho, Dut. Isirahe kan iki. Aku nang endi? Yo. Jenengan apa iki? Mbak. Cah cilik kok ya. Awas, natite sawase. Ora nemong limpe lho, Pak. Ora watak sekuning limpene ra kepek. Wis. Kono. Ayo. Iya. Wah. Apa, Pak? Minggir nyebrang minggir sampean iku. Sakit tenan, Dur, senang bener. Aduh. Kenapa, Mbak? Kena Pak Ejile. Kok aja guyu. Ora guyu aku nangis. Aku nangis. Waktu sono ora ajar ya. Aku mau pengen takon. Sakwise
Pakde Ngastina semua padha oncat padha kalah banjur meka iki apa bakal kelakon ana tetandingan kene wong Lamun sedeng sira takon kang kaya mangkono. Iki Abimanyu wis sanggeng ndi? Kan wis perang durung. wis sembrono le wancine perang geling pajar iki mau yang sengkune melu perang betek-beteke goleki kowe lho Di Oh, syukur aku ora metu. Bojone sembrono iki kabeh ngono kawase saka lomongso. Durung titiwan cilik. Jeneng sira kabeh ngono tetandingan lawan. Oh, Kasukarno. iya Umpama tetandingan ana ing Palagan. Dudu kowe tetandingane pun kok. aku pitaya yen to para kadang putra Pandhawa iki bebasan bebarengan gebuk perang Karna ngono ora bisa ngasorake Karna ora timbang Karna kuwi wis duweni mungsuh dhewe kang bobot timbang Sageni arep perang karo aku ora? Ora wong. Bolo. Kalah kok. nah kowe manut wae Ora wong. Antareja. kula boten kula pun pitaya paduka menawa saged milah-milahaken kok ayo ngono to Iya, Kang. Aku seneng. Wong ngono bombong kek lawan jeneng sira kabeh. perang ayem Jeneng sira ngono putra-putra Pandhawa tansah nguburake asmaning wong tuamu. Jeneng sira melu jaga katentreman. Mesti wae ora ngomongake apa pribadi kang bungak nanging wong tuamu padha bungak lamun mangerteni apa kang mbok tindakake kabeh kamu kanggo wong tuamu kabeh. Yo ing wektu dina iki pun ora bakal tetandingan lawan jenis. Kamu pun ngono bakal balang japa mantra paring pangestu muga lanang jurit sambat. Yo aturaken panuwun bro ayem ini tetap dicoba ning kene lho ya yo aja mati ono mlebu yo Bapak Kutimo.
wonten dawuh punapi Adi Guru? Goreh kang sarta rongeh pakartinipun para durandara kados-kados kasempyok ing hawa ingkang benter anglimputi telenging kahyangan Suraya punapi wonten dawuh ingkang anempuh dhateng kedaton ulun Kakang Kaneka Putra. Alah. Pergencang, Papapong. Warung doyong tegar wong kali jode sapa sing gawe? Adi Guru. Estunipun boten namung kayangan Suralaya kemawon. Nanging kinten kula sedaya kedatonipun para Jawata ngraosaken hawa ingkang sami benter kados mekaten. Awit karoning Madyapada menika wonten titahing Jawata. Wonten titahing Jawata ingkang nembe mesuraga nutupi baban hawa sanga. Mapanipun ing Arga Kelasa. Titahing Jawata kala wau mboten wonten sanes. Inggihpun putra Paduka Gatotkaca adiku. Awit namastikan sekaring pawon Kakang Narada. Nun wonten dawuh punapi? Ini ngantos dumadi satunggaling titah Tapa Brata Amsuraga ngantos damel gara-gara ing Suralaya mokal menawi boten anggadhahi pamukah sarta panyuwunan tumraping dewa lajeng punapi bab ingkang dipun suwun dening pun Gatotkaca. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.